Ya, siap. Nyu Cahyo muda campur sarine wong duwe Monggo kawi. sugeng rampung kagem Bapak Ibu sedaya para tamu menika ngaturaken rezeki Ayo. sugeng pepanggihan kali campur Mas sari Dino Yudi. tulung Ya, ono. mudah. Monggo Bu. Mas Dino Iya, bersama MC Tuanya ditulungi. Indonesia Mas Gino Wibowo dan juga MC Kropotnya Indonesia. Mas Ana. Aduh. Iya. So. Mas Bagas. Bersama ganasnya Indonesia. Bu Moriska. Monggo pinara. Mas Bagas. Mas Bagas. Wonge wedi lho. Mbah Narno. Saben dino mung ngalamun jroning sepi salamun amung tanah sakatu Mas Tata. dodi mas wong ayu Ayo Pakde. Jambi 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 apa tega sira mas citra ing janji Kemana-mana. misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku ora di penyakit asma Pak Narno. namine sinten Masri. Pak Karno aku apal Hei. Pak Narno. ternoda Pak D anu karena nggih oleh-oleh teng Jambi gitu Kene lho jogek gawe kowe. Pak Narno, menika lagunipun jenengan tesih sesideman nggih? Nggih. 12 kisah sedeman DP-ne piro mau? DP-ne piro? 500.000 Secidemane urung iki jek enek-enek loro jonggrang Pak Narno. Siap, Pak. mongko ni mas katresnanku lepasane tanah bisa tinuku cudek lan prasetyaku tak korbanake jiwa Goyang Mas Ri. Pak Narno, tidak mesti.
Jonggrang. Sinten Niki. malih? Anu, celoke Pak. Sesaking Jambi Mas Teluk Danten Mas, Pak Sri. Sinten malih pundi malih Pak Sri? Pundi menika? Dik Rizka. Apa Mas? Aku nyeker bae lah pegel Iya, sikilku. nang Iki ngene. Jambi. Sisan-sisan seragenan. Oh, Loro Jonggrang terus Om Totok Lewung langsung kumus seragenan Iya, yuk. Jambi, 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 Ya Jambi. Allah, tolonglah Gina. Ya Allah, bantulah Gina. Ya Allah, tolonglah Gina. Ya Allah, bantu Pas Narno. Ya Allah, paringi 50. Ya Allah, paringi 100. Ya Allah, paringi 200. Ya Allah, paringi 300. Pripun menika Mbak Narno? Bablas Loro Jonggrang. Kula dianggurne menika mboten direncani Alah, malih. kowe ra enak, Dik. Oh, ngoten. Ya Allah. Tekan ngendi ki mau? Tekan ngendi, guys? Urip ana kutha gedhe. Mas Narno sembah nuwun. New Cahyo muda campur srene wong duwe gawe. Nah, ini Mas Toto yang dibalik kita semuanya. Di lajeng Roro Jonggrang. Akong monggo Akong. Siap, sehat-sehat nggih. Amin. Kakung joget mboten? Mboten. Loro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ramokal ora mokal. Aku kan nandang kasamaran. Kuasa patahno juritmu kalah berat. Ora Terus, terus. aku wanita boyongan. Ya Dik. Terima kasih Kak. Tobat-tobat kowe wanita terhebat sampai bawah. Apa ora ngerti sampai bawah. Lanange jagat sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Dek akot. Sono pundut karo. Ya Allah. Iya banyak. Lagi lo, aku tertebak Iya Jonggrang apa nyuwun murah sudi tak turuti. Dek, Dek ora sudi. Kang Mas Bandung, Ora sudi. Kang Mas Bandung, Ora sudi. Kang Mas Bandung. Ora sudi Boya. Ketone MC goblok. Gak iso dijak ketopraan. Boya ora sudi. Mongkon Kang Mas Bandung. Ora sudi. Goblok. Dek. Keluarga besar. Bokongmu kok lancip toh, Dik. Sumpah
sakit Sumpah. loh Kong tadi di situ. Ya Allah, tolonglah Rizka. Ya Allah, tolonglah Rizka. Ya Allah, tolonglah Rizka. Ya Allah, bantulah Rizka. Ini hanya sekedar intermezzo, hiburan dari para wajah musisi-musisi yang pucat sekali siang hari ini. Kalau pucat-pucat tuh. Wes! Dah, Wes nyok. terima kasih. Mbak Narno, sampun katun nggih, matur sembah nuwun. Ya Wes. Allah, bantu Mbah Narno. Ya Allah, tolong Mas Narno. Ya Allah, bantu Mas Narno. Ya Allah, tolong Mas Narno. Ya Allah, bantulah Narno. Ya Allah, tolong Mas Narno. Ya Allah, bantulah Narno. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Nah wes. Neh, MC Tuwak Kindes. neh. Guys, dia sedang berusaha. Nyu Cahyo Muda campur sarine wong duwe gawe. Penak saiki ora nganggo Nganti sesuk sesuk. asik. Ayo no. Abang, kagak ngerti ya, Bang? Kagak dong. Warga dari Jambi, monggo. Monggo Jambi. Monggo.
warga saking Jambi. King Jambi. Nggih niki Pak Narno. Mas Totok. Mas Totok gelo. Aja nganggo gelo to Mas e. Nggih. Monggo ibuke diajak mriki monggo. Jak goyang ibu, Bu Totok mana Bu Totok? Ning ngendi nggonku goleki. Ngapote. Lagune gelo bablas kenapa? Kok atine Gelo sampean ditamblaske gelo meneh. napa to? Gelo Oh, gelo mboten, kalih iki sinten? Lah nggih. Mboten. Napa niki cuma Mboten gelo, sebuah lagu? saestu. Oh mboten. Lagu Mas, lagu. Kaya ngene lelakonku. Ngopo? Saya mergo campur sering Indonesia. Aku ki awet mau cuma cengak-cengok tak goleki. Tak goleki pasangane nang ngendi kok gak enek ya. Ibuke wau teng pundi Lah ibuke? iya to.
Oh mumpung ibunya tidak ada. Oh, mumpung ibunya enggak ada. Oh nyari kesempatan berarti Mas. Iya ora apa-apa, ora apa-apa. Streaming lho Mas, streaming lho. Ora apa-apa. Arep ora enek juga engko ketok kok. Wah, Ketok iya. ning gambare tetep ketok. Nah yo ki wayahe hak apa ora? Ayo, biasane ki nek ibu ora enek ki hakene kenceng kok. Ibu nek ndi ta ibu iki? Dompete sing gawa ibu yo Mas. Oh, ibu ora enek ning ngarep. Ning ngarep ibu Kaya ngene lelakon. Yo cahya muda campur sari wong duwe gawe. Penake saiki ora nganti sesuk. Caca. Si matur Nggih. sembah nuwun. Menika Mas Toto atau Bos Mas Toto Toto, nggih. Oji.